Kembang rawe lajengaken bedhut pasar menut dipun garap dangdut mawon. Cak Faidi, monggo Mbak Ayu pundi? Monggo Mbak Ayu mriki panjenenganipun mangke kalian Mbak Ika. Kembang rawenipun bedhut pasar menutipun Mbak Ika, kembang rawenipun Mbak Ayu. Monggo Mas Mbak Ayu, monggo Cak Faidi ya. Pun disiapne Cak Faidi menika sampun. Pokoknya matupol. Besok main
BA